Assalamualaikum, niki tanggal 22 Maret. Assalamualaikum, niki tanggal 22 Maret 2026. Iki lho, yo anak kucing badan iki lho. Iki tak sapa? Sampeyan tak sapa? Sampeyan sapa? Iki lho tak sapa iki mau le? Iki mau tak sapa iki? Delokan. Kenal le badane le mamen le. Halo kucing. Kucing. Sapa sampean? Kok badan dhewe kancamu sapa? Kancamu. Kancamu sapa mau kok gak duwe kanca? Loh, sampean kondi kuwi mau? Kondi kuwi mau? Ya, apik ya, apik pancene. Apik, Dek, apik. Lanang apa wedok kuwi? Wedok. Heeh. Wedok iki seneng kene iki sapa kuwi mau? Lha kuwi enek gondalane iki sapa iki? Ya iya, berarti anak sing duwe iki. Kok iso dolan?